Lho. Wah, kita ke kondangan, Wah. Itu kon dhewe. Bar kondangan ki lho metil. Oleh apa iki? Ya oleh berkat to. Lah we duwe nggonan turon, Duwe aku duwe paket 5 juta oleh telu. lan di barange. Kuwi. Sisi tok oleh spring bed. Sisi tok eneh oleh lemari 3 pintu, sisi tok eneh oleh meja rias, wis oleh kursine. Lah sasal buka to lemarine. Dibuka. Jono ora dibuka terus piye nek arep ndelok. Ngene iki. Gantungan. Kayak kok di finishing jerone ya. Jadi finishing nek arep dikirim. Ngono. Ya. Kayak pira mau? 5 juta oleh telu. Gratis ongkir apa ora? Gratis ongkir se-Jawa Timur, Jawa Tengah, barang sampai baru dibayar. Lah kayak iki ukurane pira? Ukurane Apa sing 160 kali 200. murah pol ya? Ya murah po. Kayak ayo den dipangan mung luwe iki. Iya aku ya luwe iki. Nggih. Kurang sarapan.